Mbah nuwun, monggo kepareng lenggah rumiyin. Nggih. Nduk, dawuh. Sadurunge matur sing akeh-akeh luwih dhisik, aku tak nyuwun sinom nyamat ya nggerek sinom nyamat. Nggih. Sapa? Aku nyuwun tulung karo Mbak Fahmi sing saka Ponorogo. Oh, ngono nggih. Monggo Mbak Fahmi dipun aturaken sinom nyamat, monggo. Dipun aturaken karo ngelaras gamelan, Nduk. Oh iya. Monggo Mbak dipun aturaken. Monggo. Yo. Sing putri sregep ngaji pancen ya ngono sahabaten loro warnane ucap sahabat tauhid lan sahabat rasul
ngelimpik yo wajib poso tumrap lan wadon badane dadi sehat imane tambah tangguh mering makae lamun wis kuwasa pikir sinyal rukun Islam cangkem limo iku dadi wajib pira ing kang tindakno nduk sing tansah mituhu ana dawuh mapa sadurunge biyung matur sing akeh-akeh kula nyuwun tulung dhateng para pamiksa para pengrawit tepuk tangan kagem Bapak Maryadi sak kulawarga alhamdulillah nduk rumangsa ketiban daru ngger mengkono heeh awit aku karo kowe tinimbalan jenenganing Bapak Maryadi lan Ibu Kartikasari jumujuk ana ing Desa Pesu RT 5 RW 1 Kecamatan Maospati nduk. Oh iya. Iki kagungan kersa apa to, Yung? Awake dhewe sak kanca napa pakurmatan kang tanpa pepindhan dene panjenenganing Bapak Maryadi sekalian Ibu nimbali swanana dalem kene kagungan perlu mantu kok, Nduk. Wah, mantu. Heeh. Alhamdulillah oleh gula wentah marang putra putrine cara dagangan ngono ora bubruk dagangane ngger ngono ya Yung heeh iki awake dhewe sak kanca kandawan sampur kinen swanana dalem kene lumantar Mas Galih ya trima luwung nduk timbang ora ana tontonan nggih timbang nonton kirik kerah ya Mak nduk dawuh kowe ngerti manten kuwi bisane diarani sah syarate kudu apa? Manten kuwi bisane sah syarate apa to, Yung? Manten kuwi bisane sah syarate ya kuwi telu padha sing siji beda. Sing padha ana telu sing siji beda. Heeh. Jlentre piye? Wong dadi manten kuwi sing padha cacahe ana telu siji padha wonge nggih loro padha uripe leres ping telu padha senenge dene sing siji beda ya kuwi beda jenise lanang karo wadon lanang karo lanang gak entuk wedok karo wedok ya gak entuk oh ngono heeh mula tak kandhake padha senenge ora kena dipaksakan ya nggih sebab dasar perkawinan manut undang-undang wis nyebutake yen wong jejodohan kuwi ikatan suami istri secara lahir lan batin wigatine kanggo mbangun rumah tangga sing abadi mula kudu padha senenge ngono ya heeh lan bisane sah manten mau kudu ana wali sing nikahake ana seksi lan ana ikrar perkawinan dene temanten putri ditebusi kanthi mas kawin utawa mahar. Oh iya, heeh. Lah yen anu kae, Mak. Nggon pasamuan kae utawa terep direngga nganggo janur ngono kae. Jane manut tuntunan agama kuwi kleru apa ora to, Yung? Ngene, Ngger. Ngrengga tarup nganggo janur kuwi karben ngresepke nyang sesawangan.
Pancen nggon Quran lan hadis ora nyebutke manten kuwi direngga kudu nganggo janur. Ning ngrengga tarup supaya katon endah kuwi ya klebu peranganing iman kok, Nduk. Oh ngono heeh. Dadi upama direngga nganggo janur ki ya ora nyalai. Ora nyalai karo dawuh Kanjeng Nabi. Ngono ya, Mak. Iya. Mula aja nganti ana sing salah tafsir ya, Ngger. Dadi upamane ana piyai sing ngendika ngrenggani tarup nganggo janur kuwi ora entuk, kuwi ya mung pengertian sing sepihak, Nduk. Oh, ngaten ya yo. Heeh. Kanjeng Nabi paring dawuh supaya padha ngrengga omahe dimeni endah sinawang. Pamriye supaya para tamu sing nderek waliman mau rumangsa seneng atine. Nadyan Kanjeng Nabi ora ngendika kudu nganggo janur, ning kabeh mau dijumbuhke karo kabudayan sing wis umum lan sing wis lumaku ana nggone dhewe kene, Ngger. Iya. Iya yo, heeh. Matur nuwun dene biyung wis paring dawuh karo aku. Iya. Nduk, dawuh iki panjenenganing Bapak Maryadi mantu putra sing nomor 1 utawa sing mbarep. Oh nggih. Ya kuwi Mbak Nurul Rida Ayu ahli madya. Nggih. Kesehatan. Terus ingkang wis kajatu krama dening Raka Mas Gifri Novski Pangestu. Oh iya kuwi putra Bapak Warasita lan Ibu Warasini saka desa Klagen Barat Magetan. Walah, ya mung saka padha-padha sak kabupaten. Ya iya no. Padha karo nggopek nggo ki ya ngene iki. Nggih. Ki malah ora doh cepet ndang ngatut. Merga wong dadi manten kuwi sing digathukake tresnane ora mung manten sekloron, ning klebu gathukake tresnane kulawarga. Oh, ngono ya, Mak. Nggih. Dene wingi awan bengi wis ana resepsi hiburane campursari. Mau esuk akad dibablasake resepsi, bablas uyon-uyon. Dene bengine awake dhewe sing kedawan sampur nderek lelekan ana kene. Nggih, matur nuwun. Iki panjenenganing Bapak Maryadi kepareng gelar kelir. Lah. Pak Maryadi duwe gawe mantu nimbali awake dhewe ya lah upil apa? Nggih. Panjenengan iki usaha CV sumber penguripan. Lho, piye? CV sumber penguripan. Dasare panjenengan iki kontraktor. Oh, ngono heeh. Awake dhewe rak mung turane to, Nduk. Ngono heeh. Wis, awake dhewe mung turan semen sak-sak iso dienggo awake dhewe sak kanca. Pak Maryadi iki IDT iki duwike turah, mula terus nimbali aku karo kowe. Nggih. Ya matur nuwun ya, Mak. Dene isih ana mulunge panjenenganing Bapak Maryadi kersa gelar kelir ana dalem kene. Ya, Nduk, heeh. Iki ujube tirakatan karo tasakuran kok, Ngger. Tirakatan karo tasakuran. Mula sadurunge ngaturke tembang sing werna-werna luwih dhisik, aku tak nyuwun dandang gula sida wasih, Nduk. Dandang gula sida wasih. Ya. Sing disuwun suarane sapa? Aku nyuwun tulung. Sing kakung aku nyuwun tulung suarane Mas Dedi Sugiartanto. Sing putri mengko langgame Setya Tuhu. Oh nggih. Sing putri suarane sapa? Aku tak nyuwun tulung suarane Mbak Eka Prihatiningsih alias Mbak Eka Uget-uget. Oh iya. Iki dadi kermenane Pak Maryadi kok. Ngono heeh. Pak Maryadi iki piyaine rak gedhe dhuwur to. Nggih. Padha karo Mbak Eka ki ya ngono. Sing diremeni ya Mbak Eka kuwi, sing dedeki ora pati adoh. Heeh. Mula Mbak Eka ya rene, jumeneng sik. Monggo. Mbak Eka jumeneng ya monggo ya mentara-mentara metu. Oh yo. Ae aoe. Neng kono wae ra sadu-adu. Neng ngarepe ibu-ibu kuwi ae. Ora sadu-adu. Neng kono ketutupan gong no. Iya. Aku njupuk mic kok. Oh iya, nggih. Bocah kok pintere kaya ngono. Kene ning ngarep kono wae Cahayu. Ya Allah. Oh alah, Nduk. Nggih. Aku mbiyen nemu Eka iki rung ngene iki lho kahanane. Nemu
padakno kucing. Tegese aku iki ketemu karo kowe pisanan durung ngono kuwi. Nalika aku nyangik biyen dilalah Waranggana Abdi biyen iki ana sing ijin. Terus mongko aku janji kudu genep 7. Mbak Suci kuwi sing goleki Eka kuwi. Ngono heeh. Wis Mbak Suci mangsa bodhoa aku golekno Waranggana tambah siji meneh. Syukur gelem gabung karo kanca-kanca Abdi. Wah, Suci terus bablas golek kanca. Golek ning nggon papringan ning kalen-kalen nggih. Golek ning nggon selokan nggih. Terus ana kresek dikendangi kok joget bareng ditokke Eka kuwi nggih. Mula terus gabung karo awake dhewe. Pertama nek ora kleru mayange ning daerah Banyumas ning Cilacap kono. Oh, heeh Eka, heeh. Durung ayu ngene iki, biyen durung ngene iki. Heeh. Biyen iki wah nek wedakane ora kok putih malah dadi abu-abu. Nggih. Wedake iki templeke iki durung gelem lho ning rai kuwi. Ngono heeh. Sing jariki kuwi biyen sing jariki kuwi Pak Mangun sing ngegong kuwi. Tenan kuwi. Ngono heeh sing jariki kuwi durung iso jarikan dhewe kok. Iya mlaku ditetah kok. Heeh. Terus sing dandani Dita karo Suci, sing make up nggon wajah kuwi lho. Ngono heeh. Sing rai kiwa kuwi Suci, sing rai tengen Dita. Kuwi biyen Eka ngono kuwi. Heeh. Saiki ya wah ayune ya seragame jan kebayake padha karo cet omah kuwi lho. Ha iya. Ketoke kok iso templek. Selamat malam Cahayu, rasa merengut. Ora sayu ora pateken. Kok nesu ki ngapa ta? Apa enek sindana padakno cet? Mboten. Sing raine slewah masane jero sando apa piye? Ora. Apa enek rai kok siji beda sing dandani? Lah nalika semono lho jenenge. Aku yo dek kaya dibel Mbak Suci. Heeh. Maru Mas Bayu ya karo tak jawab Bayu sapa aku. Ya le muni ngono kuwi asli. Heeh. Beb Mas Bayu lak kathah to, Bayu sinten ngoten kan. Mas Bayu Aji. Waduh toh. Nah, aku ya cocok lencir kuning ngene iki aku ya ngono. Ya alhamdulillah pancen tak golek iki pesinden sing dedeke semampe kok, Nduk. Alhamdulillah semampe kan dadi ya ketok tinggi ngeten to lencir. Ya, semampe iki semeter tidak sampai. Dadi ya mung sak cukupe. Ning nek duwe bojo kaya kowe cilik ngono kuwi malah ringkes kok, Kak. Wis ngirit. Kok saged? Ya wis umpama aku lunga, ya toh. Nggih. Kowe ora usah tak gandeng ning tak adahi kresek wis iso. Nggih. Lunga numpak pesawat ora usah tuku tiket cemplungke bagasi adahi tas iso lho. Nggih, wong pancene kula mboten sinden wong daging kurban kok. Sinden adahi kresek. Ya aja nesu. Mbak Eka. Dalem. Niki panjenengan nampi dawuh kalih kula timbali Pak Mariadi kaliyan Ibu Kartikasari. Nggih. Kagungan kersa mantu. Lho. Nggih. Mantu saka linggane tembung sing dieman-eman kabeh metu. Nggih. Pak Mariadi niku nek dipirsani yen kowe ndelok Pak Mariadi aja saiki. Ning deloken nalika rekasane mbiyen. Direwangi melu wong 2012 lagi iso madeg dhewe. Teken tekun bakal tekan tepuk tangan untuk Pak Mariadi kuwi kena kanggo tolok ukur karo kowe Mbak Ayu. Luar biasa. Kula nggih konsistene etos kerjane Pak Mariadi menika. Ngopo kok Pak Mariadi kok kentos? Lho saiki wis meletos. Ora. Kuwi mau kentos apa ta? Etos. Oh. Dadi Ayo. giat Etos kok etos ya. Etos. Nggih, etos kerjane. Konsisten iki aku niru karo Pak Mariadi. Nggih. Dadi konsisten kula niki wiwit lahir teko besok kanane ya manggah sakmene hae aku sok. Nggih, heeh. Ning ora apa-apa. Nggih to, wong iki aja didelok saka casinge. Ning sing dadi lan niku suarane. Arepa panjenengan kuwi kaya tugelan debok paribasane. Ning aja disepelekke. Arepa sinden kaya maesan, aja disepelekke. Arepa sinden kaya pathok, aja dientengke. Ning suarane hebat lho kuwi. Ora masalah. Pak Bayu ancen senengane saka kuburan kok ya maesan tok. Sinden ayune kaya ngene kok masak. Aku dandan wis tak ayo-ayokno lho. Iya no, ya kudu no. Mas aku wis sing tak tiru lho. Apa ta sing tak tiru sapa? Darsini. Oh, Mbak Darsini. Kurang elok piye kok masakku sik dihina. Ora. Apa hatiku enggak sakit. Ora.
Aku ora ngino ki mergo saka tresnaku karo kowe kok Nduk Cahayu. Kok ngeten? Heeh. Ya saiki anu ya tetembangan ya. Aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Inggih. Ya. Sing bawa Mas Dedi Sugiartanto. Oh ngono, heeh. Ning tak suwun Mas Dedi jumeneng nyedaki Eka ngono. Mboten sah, mboten sah. Kok ora sah iki to? Ora didelok wong mriko udah bingung malah. Kok bingunge piye? Karo bapak karo anak njiko rapot. Ora ta ya. Ayo Mas Dedi rene sik. Ini jumeneng nyedaki Mbak Eka ini. Mangga. Jebul kae sing anti-anti wis teko kene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajake rada lalen rokan sajake yen pinuju negarapi esemera maraki mari tangan moga-moga tansah tegar hatiku dadi tentrem kapurane sasampunipun ngaturaken lagon jebul kae nggih Mari kangen. mari kangen niki ugi dipun pundhut kalian Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi nggih nyuwun mari kangen pepiling kali sesideman ya yo iki tak jodokke Dedi karo Eka monggo Jodoke ya jodoke turnet tembangan iki Sidowasih. heeh terus Lah romantis to niki. Nek arep nyium pasangane piye? lho cium karek nyium kok lah terus ngopo Karek nyium piye? lah piye to Nek wajah tok wajah penak. Heeh. Rai tok rai. Lah Nek terus? nek petok rai lok ngene iki terus piye? iya Kayak ngene iki Mas jadi pawakane gedhe dhuwur iki angel golekane. ya malah gampang nopo gede dhuwur kok ya Lho, enek saperangan sing angel digoleki. Sore Oh. maksudnya nek pas ya rame nek pas job. kono sibuk Nek pas rame job. ayo dibawani sik ya Det bawanono wis monggo kuwi anggepen kuwi ya kocape kekasihmu Det kuwi dadi gelem ya kuwi ora gelem ya wis kuwi nggih Wis gelem kuwi, ora gelem ya kuwi. Tak paksa to. yo tambah asam lambung heeh Apa kates? Madhep rene to, Mas? Nah ngono lho. Kok saja anguk-anguk sumur. pamintaku ya Det kaya napa katiasane wong ki penyanyi campursari ya enak ya golek ana ning YouTube Dedi penyanyi campursari tenan kuwi monggo ayo pamintaku Nimas Sidowasih Piye Kakang Mas? atut Aku iso awake dhewe ngene wis iki. dadi dhuwur men kowe iki Ya piye carane digunakan kecerdasannya dong. oh alah Lah ngene ora ngene kapan iso petuk? ya wong pinter ya ngono ayo atut digandel cek ora dhuwur lho Ya pase ngene sing wedok rada cendhek sithik. Apa ya wedok ngungkuli sing lanang ora apik. Iki lek dijak omong iki nyawang rayu ora ngingeti talang ae. runtut tansah reruntungan Atut runtut tansah reruntungan. Kadya mimi lan mimisen lan mituna pasangan ora masuk kok dikroyok wong dijotosi mimisen barang mintuna. ayo ing sarina
Umpamane nyandak tangan kula mboten napa-napa lho Mas Dedi. Total mawon saja kok ndredeg duet karo wong ayu. Heeh, cekelen gandengen kuwi. Aja kaget arep drijine iki jempol kabeh. Niku ya padha karo awake dhewe. Mas iki enek jentike bareng kok jempol kabeh kaya jahe ae. Ayo. Datan kinggang sarambute ora. Sarambut. Kai rayune to, Det. Ora usah kaku nek karo Kai sanggepen kuwi. Ingon-ingonmu. Ayo. Ingon-ingon kok dirayu. Dirayu ya pasangan, Mas Dedi, Mas Dedi. Kula ndredeg, Bang. Wah. Lah kok aku Wes wong lanang kok ndredeg iki piye? Wong lanang sing perwira, sing yakin ngono lho. karo wong wedok ki sing santai kok ndredeg kaya petuk demit. Lah aku ki isih lugu lho jan iki. Isih lugu, isih polos. Polos banget. Oh, Dedi sak glugu. Sak glugu. Ayo. Lamun adoh caketing ati. Tanganmu Kakang Mas. Piye? Aku gandeng ora cakup. Gede gitu. Tanganku sak meter apa sak senti. Lah kuwi jare tangan po jahe kowe iki drijimu kuwi. Coba dirangkul, Dedi dirangkul coba. Nggih. Nah. Wis ya anu Det ya anu angen-angen iki kaya wit dirambati tekek. Nek Mas Dedi ngrangkul aku yang ngrangkul ora cakup. Bareng Mas Dedi ngrangkul aku hampek rasaku. Itu gotot ngono lho. Iya. Dedi kaya nggawa tremos. Ayo Det. Yen cedhak tansah mulan Nenoe sida asih pindha mimi lan mintuna Kula benakne benike Kakang Mas. Oh, lah ora sedeng bae iki. Wong ora ndek gulu. Ah Dedi akhire jase sesak ya tapi blakone sedeng. Nek blakone sesak, jase sedeng. Dadi akhire penek dhuwur mlentung ngisor ayo. Ayo. Ayo bareng nimas hanetepi wajib. Nah. Mas modal ayo. Bojo kula religius kok. Tajwidnya itu loh. Elok. Sangat diperhatikan. Khol-kholah apa Mas? Khol-kholah apa? Kubro. Oh, kubro. Sida asih bebrayan. Iki ana bebungah khusus sing gedhe dhuwur. Ya kene tak kei 100 iki ning bebungah. Saking Mbahno Kulit yo Mas Dedi. Ah. Khusus sing Gedhe dhuwur. aku yo gede. Ya, Kang, nek pancen kowe gedhe dhuwur tak kei 100 ya. Nek kudu dedekmu semono terus lho, ora entuk suda. Suda sithik ora tak kei. Masa mlaku rono rene nggo kursi. Ya karepmu, kowe nyedak aku rene kudu semono kuwi dedeke ora kena suda. Nek suda dadi cah cilik ora kena nggawa dhuwit. Ayo. Bre. Kudu dedeke semono terus ora entuk suda. Ya, ya. Enak atraksi benteng Takeshi. Iki kadang jebur barang ketemu. Wah, lho nek tuh didom papat, wong kowe sing ngewangi cah kuwi kok. Nyelawe. Ora iso iki nek bareng aku kok. Walah, Ger. Iki panggung wayangan nggo dolanan bayi. Bayi yo sampeyan gedene bayi wae batang. Yo, langgame setia tuh diaturke. Ya enggak, kaya ngapa suarane? Mudun apa teng mriki? Ora nek ngono. Ora itu mudun. Kudu joget kaya bondan kendhi lho, ya ta.
Kendi kok kendi lemah lagi kursi nek meleset piye? Ya tiba no, ora apa-apa. Tiba ora apa-apa. Iya lah. Ora nek pengalaman tiba. Iki ben go cerita. Ya enggak, lagame setia tuh. Maka aku kang setya satu ora isin tanya aja kuwi. Ngapot isin? Iya. Ngene aku ya ben ketok dhuwur. Iya. Meh koyo anu menek trampolin. Heeh. Ayo. Nano. Melampah nggih. Ya karepmu arep melampah berangkat. Kesepakatan. Oh iya. Kowe iki jane nembang apa pilihan lurah kok kesepakatan. Lah kok lek salah cakepane daripada salah lebih baik dirundingkan dulu. Iya Bude, lanjut Bude. Kan kudune lah iya ya kok nyetret ae. Melampah tapi gatan lasu. Mugi lestari. Yo. Yo, lanjut. Ini mudun ya. Iya ya. Mudun nggih. Nggih. Ora. Ditekke sak langgame sik bar langgam lagi medhuk. Munggah berarti. Heeh. 100. Wah, ngono kok temen wis tenang ae tenang ya. Mugianto berkahing widi. Salam hangat ring temanten anyar. Muga-muga Muga-muga asa
sih. Sembah nuwun Mbak Eka. Nggih, Biung. Nduk Eka. Kula karo panjenengan sowan ning pesu kene iki tak kandhani ya, Ngger. Mboten lungguh kula. Ora aku ning kono sik. Ayo terima kasih wis. Nggih. Pesu kene iki mbiyen kondang nggon Seniwati, ya. Pesu kene iki mbiyen taun 70-an iki kondang nggon Seniwati. Nggih. Kondang nggon pesinden. Mula nyanyi ana kene kowe tetembangan ana kene kudu sing ati-ati. Kene iki nggon seniman. Nggih. Heeh, mula ayo kowe karo aku mung iso ndongake mantene. Kowe arep ndongake mantene apa, Cahayu? Inggih, mugi-mugi Mbak Manten kalian Mas Manten antuk jodoh sejatining jodoh. Amin. Tansah antuk kinantenan putra tuwin putri ingkang soleh lan solehah. Nggih. Bahagia selamanya. Amin. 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 Dongane bocah sing isih SD, nggih, kuwi adate sok mandi. Nggih. Mergo isih apa isih resik, isih suci. Sing SD sinten? Kowe Lagi daftar PAUD. aja nesu to. Mas aku kok gak tau dewasa to aku. Ning malah nganu awet nom kok kaya kowe kuwi, awet nom. Awet nom. Tambah umur tambah cendhek, tambah umur tambah cendhek, iya. Wes sesuai dadi jenglot aku. Iya. Sok kowe umur swidak kan iso andeng-andeng ae. Aja ngono to. Nggih. Ayo iki ngaturke nawala, Mbak Eka. Iki ana sing ngersake pepeling ya. Malik Slendro, Baris. Nggih, ayo. Ayo. Malik Slendro, pepeling sapa wae. Aku nyuwun tulung anu 1 2 3 iki saka kene iki. Ayo, tengenku 3 nglerek rono. Ayo jumeneng. Ayo, taram turun. Ayo, kuwi pase dedeke wis pas sing cendhek sapa sing dhuwur sapa? Ah, wis iki bener pisan. Pun. Eka, Dalem. kenalno mboko siji kancamu kuwi, ben piye kene kenal. Saking pundi? Kok kono sik no? Mriki. Heeh. Oke. Ndang. Selamat malam Mbak Dini, namanya siapa? Lho piye to kowe iki? Lha jenenge tak sebut sik kok. Walah iya, kadung akrab ya aku lali. Iya. Pak dadi pura-pura gak kenal ngono aku. Mengenalkan. Heeh, mengenalkan. Perkenalan kalih keluarga ageng mriki. Heeh, pesu kene. Heeh, asmanipun sinten? Derek tepang Mbak, Mas, Bude, Pak De, kula Dini. Kabeh disebut klino anu arisan RT kowe. Ya yo. Mbak Dini. Nggih. Panjangnya Dini Wahyu Indah Lestari. tak kira dinikmati. Suarane. Oh iya, bener dinikmati suarane. Nggih. Heeh, bar dinikmati terus dinikahi ya ta. Nggih. Gak kualik to, Mas? Piye? Mboten kualik. Dinikahi sih lagi dinikmati. Lah suarane iki ya sadurunge nikah ya ora apa-apa suarane kok. Oh, nggih. Dinikmati. Iki meneng-meneng ketoke medeni saiki yo. Heeh. Iki meneng-meneng kejem ketoke ya. Mboten Dini niku Kula saleh sinau kok. kalih amah. Nggih, Mbak Dini. Pi dalem saka ngendi, Mbak? Omahe ngendi bocah iki? Oh. Ayu-ayu wong budak. Mas aku takoki kok Sik mikir ki lho, Mbak. ditek koyo omahmu ngendi kok mikire balimu ya nanti. Lali aku. Oh iya lah, wis lali omahe dhewe. Kula saking Nganjuk, Pak Bayu. Ya, saking Nganjuk. Nggih. Saiki domisili ning endi? Solo. Si milimu. Solo. Terus ning Solo. Nggih. Nggih, terus napa kegiatane ning Solo dadi apa? Nggih, sak-sake. Lho. Waduh. Aku pancen seneng nglumpuke sing pokok-pokok kene ya. Sing pinter-pinter tak pateni ya. Pokoke saentene kula anu. Saiki dadi apa ta guru? Tesih dadi guru apa ora? Nggih, kadose nggih. Oh nggih, ya muga-muga awet oleh dadi guru. Genep turun jleput. Iya. Heeh. Anu wis duwe bojo apa urung? Dereng. Wah, duh ya. Dereng kok buanten men pada promosi wae. Mbak menawi ya. Nggih. Sapa ngerti entuk Joko kene ya ta? Nggih. Ah, iya. Kula nggih remen Mas teng mriki. Oh, kaya Senin kene Nggih, ta? Ya wis. anyep-anyep ngoten. Iya, sesuk karya kene weh, ora Nggih. usah melu kancamu. Nggih. Wis tak suwitake karo Pak Mariadi, mbok menawa entuk karyawane sing ning CV ya ta?
Iya. Kowe seneng anyep-anyep to? Nyemplung kolam kuwi. Ya iki yo lumayan ameng-ameng wong panggung ngisore kolam ngene iki. Mbak Dini, yo jejere sapa kuwi, Mbak Eka? Nggih, nami kula Diayu Kusumaning Tias Siwara Kaji Kak Beluk. Weh. Niki Kula saking Madiun, kula saking Madiun kota nggih. Kula sekolah ten UNS. Kula sekolah ten UNS niki nembe minggah kelas 3 semester 3. Nggih. pon jenengan kali niki mau Mas, aku gak gathuk iki. Aku arep teko wis teko ndi kok. Kuwi jenenge anu ngene lho. Niki cak-cek. Heeh, sinden mlaku batu ya ngono kuwi. Cak-cek komputer ngono kuwi cak-cek. Sesuk gantine setrum Nggih, Mbak Ayu utawa Mbak Diayu Kusumaning Tias Ciwalangaci kok beluk dem-dem. Heeh. Nggih. Terus Ciwalangkaci. Nggih, makasih ya Mbak Dem-dem. Iki mesti anake Pak Bak Ciwalangkaci. Ciwalangkaci. Mboten niku putra Mas Yogi Bagong, kuwi bapakne ya dalang. Ngono, heeh. Adike ya dadi dalang. Lho, apa ora elok? Iya, nggih. Muga-muga engko sak omah ki pinaring ana laris kabeh. Amin. Ben ra pethuk, nggih. Mbak Ayu ki sinden, bapake dalang, adike dalang. Adine mayang dhewe, pake mayang dhewe, ya ta Ayu nyindeni dadi ora tau sak omah, nggih. Ayo, ibumu maklar. Apa? Ibumu. Ibuke penari yo. Penari. Oh, maklar. Kira sing anu manajemen gitu kan bisa. Mbak Ayu yo jejere saiki sapa Kak? Ayo kenalan kuwi Kak. Ayo. Selamat malam. Ayo. Telah ngene iki wis genah iki anu feedback. Selamat malam Kakak. Lah. Selamat malam. Lah, piye to Mas? Piye? Tak tekoki kok ger untune tok ngene. Ya, mbok menawa kowe sing tekon kurang anu coba rada cedak ana. Wong ki anglehe dhewe-dhewe. Laden-ladenane dhewe-dhewe. Nggih. Selamat malam. Biyane enek lho, sinden ngono kuwi mandi terus dadi tenan lho. Wong rumah saku. Ketoke dedeke ayu lho kok lentro. Lho ditekoki kok. Ya paring asma sapa Mbak Ayu? Selamat malam. Kula Pak Bayu. Nggih. Kok kalian jenengan kok gathuk atahe rombonganmu? Iya Pak rombongan kene kok. Gathuke to, Mbak. Ayo paring asma sapa Mbak Ayu? Nggih, kula Gentari. Mbak Gentari. Nggih. Pidalem saka ngendi? Kula asli saking Kutha Susu, Boyolali. Wah, Kota Susu Boyolali, Mbak Eka. Kota Susu. Kota Susu. Nggih, niki asli nggih. Asli, jenengan ngersake susu mboten? Susu apa? Susu sapi. Oh, Boyolali kondang Nggih, susu susu sapine. Ha iya no, Nggih, pancen kono unjune kuwi. Yo, Nggih. dicipi sik suarane mbok siji. Bawa, yo bawa dandang gula pepiling. Wasita di, maka tak wiwiti saka Gentari sik, ya Gen, kaya ngapa? Nggih, laris ra elok saiki. Ha iya. Amin. Goleke pangan sing lanang kuwi lho sing lendem. Ayo. Nggih niku terah bojone kula lho Pak Bayu. Kuwi bojone sing lendem. Aku lagi calon, kuwi calon. Nggih. Yo. Ya Gen. Wasitati saking prawi Nano ngeling ana wong urip ning donya bebasan mung yo. bebasan mung mampir Pesinden ki yen sregep latihan, sregep gladhen ya ngono kuwi. Neng laras ya pleng. Mula nek pinuju leren kanca-kanca abdi gladhen kae kudu sing sregep ya Gentari. Nggih Pak Bayu. Nggih. Sregep iki kaya Pak Diratin kuwi lho. Pripun Pak Mbah Raden?
Mayange 19 liramu tanggal 18 wingi pisan nggih. Ah iya. Mbak Raten iki sarwa sregep kok. Kancane rung mudhun ya wis mudhun sik kok. Arep ngecakne diapet. Iya. Yo, lanjut jejere. Ayo. Nano. Salat kang limang waktu. Nano, yuk. Kudu tansah dipun lampahi. Hop, ayo jejere. Dini. Iku cagak agama pakartikang luhur. Hop, ayo. Jejere. Kula. Ya. Lah sapa jejere Dini kuwi? Ayu. Oh ya wis, ayo yuk, ayo, yuk. Nano, yuk. Adoh kentu mindak mungkar yakti urip Wes mangap mangyo tentrem lair batin. Hop. Ayo saiki jatahmu. Ayo. kula. Ayo Gen. Nano, ayo gentari. Bejan dunya Kuwi. nyapa to kok? Kowe iki ngapa? Nelen napas. Ababku ben kanggo. Ayo, saiki geser Eka gening tengah. Aku kepengin ndelok wong papat jogete kudu padha. Ora entuk sing beda sisi ora entuk, kudu padha kabeh. Duh padha. Kudu padha Eka ning tengah. Padha sinten? Ya pokoke kok sing gawe gerakan gentari no kudu ngetutke gerakane gentari. Ayo jejer. Eka dimatke ora entuk beda lho ya. Nek beda pripun mengke? Oh, duite 100 balik kok. Lah enteki. Loro kok entek lho. Yo, diatur sik. Kanggo nyarutang pulsa. Sing utangan lho. Buka celuk sik Kak, saka kowe Kak dilanggamke sik. Nggih, monggo. Ya, Nduk. Yen wancine tansah eling wis wancine padha nindakake adon teman-teman manyae sangganya natapi wancin gawe Terus, pangeran salat cagak ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakinah wis sampurna yen berjamaah subuh lan asar salat sayang ningadoke tindak mungkar magrib lan isya jang kabeh rantokane ditambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama ngono ning donya mung sedelo Yo, irama seger gerak dan lagu. pasrah sing Padha kabeh gerakane. Nggih. Yo, besok munggah surga. Monggo, tur. Yo, kabeh. Yen wajine tansah dielingke, wis wajine padha nindakake, aden wis
awakmu. Ya sama. Bisa diputar kok streamingnya. Mboten Den Pak Bayu. Piye? Coba balik nih. Jaringan. Ayo. Yen pancing dangdutan ayo. Didangduti rasa gamelan ya ta. Mong karo kempul karo ya ta karo gendang. Tak delok jogetmu ngen padha karo kancane. Ayo cobaken. Tak deloke padha menawi. Oke. Padha. Beda. Coba. Yo bareng. Jiro lu ya. Yo. Yen wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Adan wis kumandhang wayahe sembayang. Natapi wajib gawe pangeran. Salat dadi jagake agama. Joget mengelat kacang. Kok mengelap kaca piye ta? Kowe iki jane joget mau ngecet. Iki gerakane gentari lek gawe gerakane mbok gawe pekerjaanmu ning omah. Ayo kok pekerjaan Waduh ampun toh. Ya wis. Misal tidak ada itu namanya kreasi. Oh ya. Masa ya setiap orang harus sama. Itu Oh, iya. ora nek cirine. Oh ya. Ora nek ciri kasih. Pancen kowe iki ciri kowe ciri. Ora nek ciri kasih. Ya, nggih makasih. Nggih. Getari ning ngono sik, Eka ning ngono sik. Nggih, Malik Pelok. Monggo. Malik Pelok. Nggih, ayo. Aku nyuwun anu tembang kangen, heeh. Monggo tembang kangen diaturke. Ya. Monggo ayo. Dibawani sik gen, bawanono gen. Nggih. Kangenku tanpa upama ku ya entuk sing gendak. Nggih. Ya, Dek, kaya ngapa? kangenku tanpa upama Anu-anuhe mong sliramu kang dadi telenging ati. Baik, Kak. Dalem. Kancane dhewe saiki ana sing dadi penyanyi wingi bar rekaman. Oh, Penyanyi sing Penyanyi jaranan. Wah, nyanyi jaranan. Anu to, koleksi album-album jaranan Oh ngeten. iya. Wis aku koleksi apa-apa Jepang, koleksi Jepang barang ya. Tenano. Wes lawas sanggonku nunggu Nano, yo. among tansah leledah. Nyapa to? Bisa diinguk. Ora apa-apa, ngene lho Mas Tri ora bangga mempunyaimu. Omongno. Kencan pisan karo awakmu kae piye? Masuk angin terusan wong iki. Saking no mbok jak dolan udan-udan kan. Tak dolan-dolan ben enek momene nek aku karo Mas Tri iki ning ngisor udan-udan iso bermesraan ngono lho. Wah, wis jan penak karo Mas Tri ya. Ning Romantis to. Romantis tenan bar kuwi wong loro mlayu bareng. Katokan. Gak pas udan-udan. Ya Yo katokan umur masane jaran ora katokan kuwi. Lah wong sinden apa ya karo katokan jarian kan iso bes Oh iya. iya. Mbok menawa kowe karo tridasteran? Ayo. Yo, tutuke. Ngeling ana rikala jaman ke Anu-anu. sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing Yo, monggo buka celuk. Yo kan diaturke. Monggo yo. wayah wengi udan krimis ra omesu banyu kang tumetes dadi sing nangis wong sing tak tresnani tega ninggal lagi aku wong jroning uripku
kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kancamu rino pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti Irama seger. Nggih. Yo. Yo. Ayo Eka. Jemania wayang bengi udan grimis ra wis banyu kang tumetes dadi segengku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwene uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutup kalbu rasa kang tak empet agawe dodaku liwat kembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki pandangku rino wengi liwat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa wis ora ngerti aku mung tansah saja ngenteni paline endah manis esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku. Terima kasih matur nuwun mengko perkara lagu-lagu diaturke patek songo nggih. Sakune kabeh padha kecekele. Ayo tak dereke. Gantane kang sekar kadung Tuwin kembang-kembang menur kangesmu arum winor lan yata-yatan katingusuma mangambar-ambar wara kuku sing dupaku malun kalon hawar mega kang membo bathara tansah marep pamoring sukma sinukma ya winah ya ing ngadepi